Ya Allah, kapan ya aku bisa duwe motor kok kanca-kancaku? Pengen nih rasanya. Pemergo tampangku koyok ngene ya. Sekerjaanku rak menentu, penghasilan yo nihil. Ya Allah, bantu aku ya Allah. Apa kowe sampeyan maling ra? Heeh. Apa kowe? Maling kita iki. Aku kok ngomong maling ra. Kita cilik maling kowe, heh. Tak dijeri wong tuamu. Keren. Tak cilik maling ndekku. Ngopo iki Mas? Maling ndekku Mas, ya. Ngapain ini? Maling ke mas? Maling! Belajar lah weh!